kase Mbak Anggi iki nek bawa iki jan iso wah marake wong sing turu iso tangi. Oh iya. Ngedeke barang turu. Iya. Mangga. Iya, mangga Mbak Anggi. Garwane wong liya Mbak Anggi. Aja tersinggung lho sampean Mbak Anggi. Mboten lho. Napa tersinggung? Iya. Juga enggak suka lho olahraga lari itu enggak suka. Lho sebabnya? Karena enggak ada yang ngejar. Weh. Ya tadi maling nek ada yang ngejar lari. Maling hatimu? Moh. Wah, tenane. Orang. Oh, hatimu sudah ada yang punya ya? Enggak ada, punya aku sendiri. Yo, yo. Halo. Teman seangkatan. Iya. Ya dewes tenan seangkatan tenan. Tenan, Dangi. Seangkatan. Seangkatan bobote ngono 45 aku 49. Seangkatan iki mbiyen ngangkat apa gak kayak ngangkat apa. Tak kira wis pantar ngono lho. Iya. Piyai kok cilik ngono dewes langsing. Ijo. Terus demok-demok lho. Beda kan.
sembah nuwun. Yo mah yo. Heeh. Ngaturke kula nuwun luwih dhisik, ngaturke kula nuwun luwih dhisik. Yo. Ki awake dhewe metu gasik nduk. Oh iya. Jam 11 kurang seperempat kudu wis metu. Yo, punjul 3 menit rapopo, rapopo. Sing baku awake dhewe iso tepang iso sawung. Sambung sedulur ana ngersane para warga ing paduan Karangasem Pucung Wukir Sari Mogiri Bantul kene. Ayo kandhani kok nduk. Iya ya. Eh luar biasa, luar biasa. Ngatur kowe kula nuwun nduk. Ya. Wonten ngersanipun warga ing paduan Pucung utawi ing Karangasem wonten ing Kalurahan Wukir Sari. Kapanewon Imogiri Bantul mriki. Ya heeh. Acarane apa mak bengi iki? Ya kuwi dalam rangka merti dusun Pucung Wukir Sari kene nduk. Oh ya. Merti dusun Pucung meliputi pirang pedukuhan. Oke. Kae ana ing paduan Karangasem, ya. Jatirejo, ya. Karang Talun karo paduan Tengkeng. Oh ya, dadi giliran ya mak ya giliran papane ya beda-beda. Ya. Taun wingi awake dhewe wis kepareng sowan ana ing paduan Tengkeng. Ya, saiki giliran ning paduan Pucung. Weh ya, alhamdulillah ya mak ya. Weh, ning atase mung sak aku ngibarate aku ki ya nek do mengakui dalang. Ya. Ya dalang anyar katon ngono nduk aku ki. Ya ora apa-apa. Heeh. Masalahe saiki ora diakui dalang kuwi ana sing jenenge mengaku dalang kok nduk. Oh iya. Ayo wiki. Wiki janjane ora kok dheweke ngaku nek dheweke dalang ki ora. Lah piye? Wiki ming cara-cara carane padane iki sarkasme nulu mak. Oh ngono. Ayo. Aku ra nyodong. Iya. Lah kira seangkatan karo sing lentrem kuwi. Iya, sak usia. Iya. Heeh, Mas Baptista. Heeh, iki jare bengi iki ya arep rawuh. Iya, heeh. Tenan. Oh iya, heeh. Maturke panuwun eh melu ndedonga nduk. Iya. Sartane melu mangayu bagya. Murga wis kaleksanan ya kuwi merti dusun Pucung Wukir Sari kene. Iya. Muga-muga sak pungkure iki sak terus e warga ing Laladan Pucung Karangasem Jatirejo Karang Talun apa diri Tengkeng tansah manggih karaharjan. Amin mak. Sinebena saking rubita cinaketna marang kanugrahan. Amin. Semboto kang jinangka jumbuh kang ginayuh basuhi kang kaesti rayu kang kaestu. Amin. Sing disuwun mangkono donga terbaik, doa terbaik kanggo warga Laladan Pucung sakiwa tengene. Ya. Uga muga-muga sak pungkure merti dusun iki merga mamaman wis kirap iki mujudake sedekah. Ya kuwi kanggo hasil tanemane para kawula. Ya. Muga-muga warga ingkang mapan ana ing Tegal kepanasan tandurane dukut sewu tuwung ngrembaka panene melimpah hasilnya apik kabeh nduk. Amin mak. Sing disuwun ngono. Heeh. Sing dadi pejabat, dadi pegawe, sing padha sekolah, sing padha dagang muga-muga diparingi kangsar lancar. Amin. Nggone golek pangupa jiwa sing kepengin kaya cita-citane ya sing sinau sing tenanan. Ya. Supayane terjangkau, terjangkau ki murah. Lah ya maksude terjangkau ki jinangka apa kang dadi setyane lan gegayuhane. Oh iya, heeh. Ngaturke panuwun. Ya. Muga-muga sak pungkure iki. Ya. Sri Semana Bumi ing Laladan Pucung tansah semulur nggone ngayome para warga ing paduan Pucung sakiwa tengene munggahe ana ing Kalurahan Wukir Sari Imogiri Bantul. Oh iya, luar biasa. Heeh. Ngaturke panuwun sartane ngaturke sugeng lenggah. Heeh. Wonten ngesanipun Bapak Panewu Wonogiri. Heeh, panjenenganipun Bapak Slamet Santoso SIP. Iya. Pak Lurah Wukir Sari, panjenenganipun Pak Susilo Hapsoro SE. Iya. Dan juga tim monitoring kebudayaan Kundo Kabudayan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Iya, pendamping Desa Budaya Kundo Kabudayan Provinsi DIY. Oh iya. Luar biasa mak dilenggahi poro-poro her-her kandhani. Iya. Kanugrahan keberkahan tumrap awake dhewe sak kanca. Oh iya. Uga ngaturke panuwun kanggo Kepala PT PNM DIY. Iya. Uga pamong sartanipun para dukuh wonten ing Kalurahan Wukir Sari ugi Bamulskam. Bamulskam ki apa? Bamuskal. Oh iya. Dapil Pucung. Iya. Ugi sedaya ingkang tindak. Rubuh kula rikala semana ki
Nek ora kleru aku isih eling aku ora pangling karo priyane. Sopo? Priyane Pak Sutung Riyadi nalika semana. Oh iya, Pak diderekke Pak Harjiman. Ya, Pak Supandri yo nderekke nalika semana. Ya, karo Pak Wonidi. Oh iya, wah iki panjenengan luar biasa ngaturke panuwun. Ya. Ki uga arep anu, Nduk. Apa? Kene iki ngaturke apa jenenge? Neng lalat dan pucing wukir sari gini ki sentra kerajinan tata sungging wayang kulit, weh luar biasa. Kecikal bakalnya disik penjane mbah ngatmo karo penjane mbah glimbo tata sungging. Ya, ki terkenal wiwit era HB 7 disik tuh. Wah ya, lah ya tomah ya, ya, ya. Mekanik mau gue transit ki oke kebingan, weh jangan kanca-kanca wis podo kepingin kabeh. Iya. Kebingan wayang kuwi sing wis dipulas ya ana iya napa sing kagungan dalem ha kene iki ngen kula mas nika nggih kathah nika juru kebak kebingan nek mungkin nek ngersake saged dipun beto nggih ninggali ngono iya aja ya oh iya ya mak ya oh iya kene wis yo ngaturke pamundutan sartane salam-salam kanggo warga masyarakat sartane Karang Taruna. Ya. Kadang mudha-mudhi sedaya kemawon. Ya. Uga kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul. Ya. Uga paguyuban Pandagyu Pandemen Dalang Ki Yusuf. Ya. Uga kanggo pamirsa live streaming YouTube Ki Yusuf Ansor kemapan wonten ing pundi papan sugeng mriksani. Ya. Ya. Mak, apa? Penjang kamu kelakon. Lha piye? Pak Wonidi arep maringi kowe wayang. Weh alhamdulillah. Oh iya. Eh, muga-muga wujute isih lulang sak lembar ngono nduk kowe. Men dadi akeh ngono piye ayo sak kersane sing arep maringi kok. Oh ya engko diaturi munggah panggung, Nduk. Ya. Banjur iki Pak Ngadri Pucung nyuwun rujak jeruk. Oh iya dipinangkani. Heeh. Ki ana kancane to Mak, ora mung ngawake dhewe tok. Ana penyane Mbah Waluya karo Mbak Yuku saka Semin. Sopo? Mbak niken mbah udu wong ijin bengi iki. Wo. Lah banjur apa? Penyane Mbak Uut. Ujani. Uut Salsabila ngawur kowe. Wes ora. Neka-neka ora apa. Oh ya Pak Wonidi arep maringke. Oh ya. Eh matur sembah. Nggih, matur sembah nuwun sanget. Oh nggih, matur sembah nuwun. Mugi berkah nggih Pak, sembah nuwun lancar rezekine lemah teles. Wah nggih. Matur sembah nuwun nggih. Ya berkah mak ya ngandane kanggo iya. Ya weh matur nuwun sangat para priayi-priayi ingkang sampun paring cehna tresna kalian kula matur sembah nuwun. Ya tambah koleksi mak weh. Berkah barokah ora lokak malah kebak nggih matur nuwun sangat luar biasa. Ya. Lah yo kene iki sentra kerajinan tata sungging wayang iki jane elok luar biasa. Wis nasional malah keporo wis tekan internasional nduk. Wah tenan kuwi. Iya. Potensi daerah kene iki luar biasa tenan. Iya. Wagi mlebu komplek padusuan padukuan Pucung kene iki wis sak kiwa tengen omah-omah kuwi padha apa ngadani utawa ngelakoni nguri-uri tata sungging kuwi. Iya. Kakung putri weh luar biasa tenan. Iya, diaturi munggah wae Mbah Waluya karo Mbak Uut. Heeh. Apa iki ku arep anu mak piye arep ramen ketoprak terus dibubarke Prabu Baladewa ora aku ndak dinesoni Mbah Waluya lah ngopo ae kae wong e mutungane mung perkara rokoke ta arep gelut karo aku sapa Mbah Waluya kuwi kowe iki kok iya mula aja sok seneng nyalahi karo wong tuwa kuwi apa-apa iki kudu dilungguhi ngisore engko dilungguhi ngisore yo gepeng kok kira. Iya, diaturi munggah wae Mbah Waluya. Heeh. Slendro ta ki? Iya. Diserampatke. Iya, heeh, karo Mbak Uut. Monggo. Monggo, Mas. Oh,
Sampun, Mas. Hae, hae. Eh, dine rezeki iki ditampa. Dinut wis mrengkel wonge mrengkel tabuhana sak keselmu pripun ta banjani kudune sing semangat ampun kalah kalian kanca-kanca wiyaga iki ora masalah kalah menang iki mentang-mentang bau nguwit ki yo sak geleme dhewe nah kono kepenak ndundang tundet lah sing obat abet iki ha iya iya menya napa te sing sak obat mabet niku ayo gue cari anyar pamer-pamer ke Mbah Waluyo wah orang sah ini ngapun Mbah orang sah itu ngomong-ngomong ya amin diwangi ngeridit ya sugeng dalu kakek milut sugeng dalu putuku Can Bagus wes saya Dina saya Bagus njenengan iki wah aku jan gumune aku iki jantan anak ngudang kowe iki anak lanang-lanang sonek gede pinter tenan iso njunjung asmane wong tuwa nek anakku wedok iki lek ngudang beda lha pripun nek anak wedok sonek ketinjangan lombok bumbune persan kambil ha persan apa kuwi kambil sih ayo kudu a keri-kerine yo ok guru lagune kudu padha ya anak wedok ginok-ginok sok nek ketinjangan lombok bumbune persan kambil sitok oh iya tak kira waktu kuwi yang mau nah iya tak kira kuwi wah jangan pikiran aku serang genah kan iya udah mikir dewe cuy sugeng dalu mbak uu cal sapi sugeng dalu Dimas wah pripun kabarnya mbak alhamdulillah saya alhamdulillah saya mbak lalu ya oke aku kuwi wis suwe ra ketemu karo mbak uu kuwi saya rene wow sik. Ayo. Saya wow iki piye? Ya wow iki ana werna-werna. Nah. Coba wow. Dijelaskan, wow iki piye? Ayo wow iki tegese wah ketok sehat luwih enom ngono lho, Mbak. Oh, ngono. Wow iki beda-beda. Kaya dene aduh iki ya beda-beda. Sajak aduh beda-beda iki. Lho nek kesandung aduh ngono iki beda. Oh. Ana sing aduh ngono iki lara petenge. Lara petenge. Mbak sing ngene. Ya kene. Ana sik aduh nek mumet sirah. Heeh, sah jan. Iki nyarep nyemplung ke aku e. Heeh. Nggih. Ngerti enggak ya Mbah Waluyo kowe iki? Pokoke ora iso di jebak. Eh, ra demok-demok. Weh anakku ya sak gelemku dadi anak. Anak kowe karo bapak kowe ora ono walang sangkere. Ya nduk ya. Oh ya. Ora apa-apa iki dek cilik sing ngedusi ya aku ning bareng gede tak dusi angel banget. Nopo aku nek ngoso. Neko-neko. Kinten-kinten napa nggih sami pitados nek kula niku anake Mbah Waluyo. Percaya mboten, Pak Bu? Dununge saka ngendi ora? Amang iku ngono. Aja mong ngono kuwi. Kowe ya anakku. Oh, kula niku anak jenengan tenan to? Ya tak nilai ku ngijapi mbok mungkin biyen wis meteng patang sasi. Lah kok iso ki lho. Lah ya anakku to. Lah nek wong meteng ki pirang sasi? 9 to. Isih uman 5 sasi setengah ki perang. Pamane kowe ki patang sasi dilahirke ora rupa Uut. Lah rupa? Dateng prentul kae kok lemah. Kaya urung dadi wong kaya nah iki sik bocah. Nggih. Nggih, ya iki ngaturke kula nuwun kersane para warga. Sing lalatan pucung bukir sari kene Mbah Waluyo karo Mbak Uut. Iya. Kowe nduk sing ingkang sepuh rumiyin. Ora kudu, enom iki latihan men lancar. Kowe ngaturke sugeng dalu matur sembah nuwun terus pandonga. Ayo. Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Anakku kok lancar. Ayo. Salam sejahtera dumateng kita sedaya Gusti tansah berkahi. Anakku kok lancar. Iya ya.
Matur suwun ngenika katur warga masyarakat Pucung Karangasem. Pucung Karangasem Kersardi. Anggenipun kagungan gati merti dusun nggih, Dimas. Derek memuji mugi-mugi sedaya ingkang dipun gayuh menika kasembadan. Amin. Pinaringan sehat sedaya nggih, Pak Bu nggih. Anakku. Rezekine lancar. Anakku. Anake sampai anak. Anak iso sekolah sing dhuwur, cita-citane terwujud. Oh, kaya aku mbiyen sekolahku ya dhuwur. Dhuwur. Lah nek ndek ndak kecegluk. Dhuwur ki S piro? S1, S2. Oh, aku S3. S1 wis pilek aku kepisan. Aiya. Ning sampean mbiyen ketok ya pinter to, Pak. Lho. Aku mbiyen ki matematika ki tenan songo. Woi, songo. Dindum cah papat nek ra salah. Ayo man pira kuwi ya, Ro? 55 ya. Iya, kene pinter tenan lho, Dimas. Pripun? Bapakku ki pinter tenan lho. Coba tak tese. Iya. Oh, arti tes. Tesen. Apa? Mripate. Bayar. Bayar dadi pegawai negeri wae ditas. Apa? Tes apa, Jo? Ayo, oh, mesake lho, iki wis 10 kok, Jo. Mbak Uut sing ngetes coba, sing jangkep le matur ngersane para warga, Mbak. Ayo. Tesen men kaya son aku. Kaya son. Dites, ayo, apa? Lho sing ngetes iki dalange kok. Ora sida aku ya ora sida, Cok. Kowe ra dites, lah nek aku sing ngetes baru iso. Oh iya, coba tesen dhewe. Aku wis ngerti kunci jawabane nek ngono. Iya, wis. Engko anggere iso jawab. Aku bengi iki bayarku PN. Weh, tenan lho iki. Tenane to, Mbah? Lah wis mbiyen dibayar wis entek kok arep apa. Kayane kok lomo men. Aku tak takon aku. Apa sebabe kuwi yoga kok do nganggo blangkon? Lah yo sak trepe to, Mbah, nek nganggo surjan jarik kuwi yo pasangane blangkon. Ora. Lah piye? Soale do duwe, nek sing ora duwe ora nganggo lho deloken. Ayo nyilek kok yo. Lah yo nyatane do ora nganggo ngono. Nah, saya iki ana gedang 15 nek dipangan 5 isik pira? Ayo isik 10. Ah, isik utuh. Lha kok aku rak takon nek dipangan lha kuwi ndelalae ora. Walah. Takon nek dipangan. Nek dipangan. Iki ndelalae ora dadi isik blegongke aku kira. Ora blegongke nek jenenge ra lucu oleh mangan. Kuwi tentang buah-buahan. Buah-buahan. Saiki aku oleh takon ora, Mbak? Oleh. Ndak, ini mohon maaf sik lho. Ora apa-apa, kowe iki salah lambuk kupi kowe, aku iki tetep kowe iki anakku. Oh, iya iya. Apa? Tentang hewan. Nek mau kan tentang buah-buahan. Buah, saiki tentang hewan. Lah kowe mung ngono kewan kowe kok ngengetke bapak ora njaluk njaduk njaluk ngapura sik iki masalah ya apa? Lah wong jagongane karo sampean ki ya dua arep apa rumangsa apa piye? Ora ya piye. Kewan manuk ya, Mbak? Manuk. Manuk. Iya iya iya, aku ngerti nek manuk kuwi. Apa kuwi ya? Manuk kayak agamanya apa manuk? Waduh, kamu ya orang di agama kok. Kewan ya kaya. Enak ya, manuk lho. Manuk. Manuk orang di agama. Duwe. Apa agamanya? Agamanya ki Islam karo Kristen. Kok iso? Oh, lah kan eneng empret kaji karo manuk gereja ya? Nah, syukur aku genti Mbak, aku genti. Sik, ning nek manuke bapakku ki agamanya apa? Lah ora ngerti aku. Iki to, pinato tagangan apa piye? Iki miturut kahanan nek agamaku iki agama. Apa miturut kahanan? Kahanane ya padha karo wong aku ki mbiyen ki golek gresek, tak rewangi golek gresek. Ngono wis tekan ngendi ndi gresek. Ning nek sepi iki aku malah entuk 500.000 ning nek do rame iki malah pengen entuk 50.000. Lho lho, lah kok kok iso anu oke sing sepi, Mbah? Lah nek sepi kan karo iso nyolong helm barang. Berarti demben warga Pucung tau geger kelangan wedhus kan iki sampean mesti di pelakune. Hmm. Wah. Nggih, nate to, Bu? Eh, aja ngomongke wedhus. Wong tak beleh sing mangan ya kowe kok dadi. Kok wedhus colongan. Oh, jika harap korban. Korban awake kuwi kudu ngerti ning gandeng aku ki wong ra duwe. Korban iki aku mung jagake tanggaku. Kayak apa? Bojoku mbiyen ki ngomong, "Pak Ne, nek kowe diteriwak wedhus wong men gampang kok kumen nganggo banyu nanas." Oh iya. Tenan kancane do mbleh wedhus ki aku ki ngonceki nanas. Tak kum nanggon baskom ngenteni wong ngeteriwak wedhus nganti esuk ora nang wong ngeteriwak wedhus. Dadi kepeksa sate ki nanas ki tak sate. Tak bakar lah putuku moro. Terus? Jaluk sate nih Mbah. Nyale dipangan kok kecut Mbah. Wedhus wingi aku.
bakaran nanas kok ya, Mbak. Ayo jeneng wong ora duwen kok arek piye meneh ya. Ya ora apa-apa ya. Sing baku padha rahayu wilujeng. Nggih. Pandungane kanggo warga ing Pucung Karangasem sakiwa tengene. Nggih, lajeng menika ingkang lenggah wonten nggih joglo menika bapak-bapak. Nggih, wonten menika kehormatan mugi sedaya warga masyarakat mriki kula nuwun Pak Lurah nggih nenggani nggih, Mbak. Nggih, Pak Pak Lurah. Kowe ngerti Pak Lurah urung? Dereng. Kae lho. Landi. Sik pundi cetha. Kae kok ora ya nyenggol langgar ngene iki rek. Apa dalem arti? Ngene lho, Pak Lurah wis ngerti rong, Nduk? Kae lho, ngono la nunjuk niku sing jelas. Menika Pak Lurah. Ya nggih. Udu kowe. Mburine kae lho. Kuwi wong wirangan kaya aku wingi. Kanan cahayu dadah-dadah enak yo. Dadah wae. Sebelane iki mburiku sing dadah. Jasa GR kayak itu masakan. Aku gede kusimene aku didadak cahayu banget iso kok. Ya guyu kae ya sampean. Lah kok lewat aku ki sik dadak oh terane mburiku kok kurang ajar aku ngono. Terus sampean isin no? Ora aku randi isin kok. Ki ilmune Mbah Waluyo ku sing pengen tak tulat ki kuwi lho ilmu betah isin kuwi lho. Kuwi betah isin betah ngantuk. Apa neh sing rapat? Aku ki lara dipuling dokter aja melek bengi-bengi Mbah. Nggih, aku yo ndake yo karo merem ya ngono manah aku ngono. Dagel karo. Nggih, napa Mbah, pamundutan. Napa niku? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki Pak Marjiono, 1 tahun yang lalu mengundang Yusuf Ansor merti dusun Tengkeng bulan 5 2023. Yo. Request Taman Juruk. Nah, matur sembah nuwun. Semoga Yusuf Ansor, Bala Ansor Lara sukses selalu dan ikut mendoakan Simbah Yusuf yang sedang sakit semoga cepat sembuh. Amin. Ya Mbakku, Mbok Kuloro mak. Lah iya. Ya. Saking Mas Bagus Jeporo nyuwun tembang garwane wong liya kali sisi deman. Wah iki padha wae iki. Salam saking Jepara, Bu ya. Sak tema ya. Sak tema. Ya. Nah, ketua panitia Pak Sutung nyuwun tekek lorek. Hei. Iku Julajuli. Julajuli tekek lorek. Ha iki mergane ana sambungane saka Pak Surojo ki mau sing maringi kenang-kenangan aku, Mbah. Oh, iya, heeh. Ki nyuwun caping gunung. Ah, bincang kula kirimi wayang melih ning bayar wong nggih, mboten. Iya, iya. Ya ora bayar akeh tang wong kirim. Lah ya wong ya jenengan ngersake pakeh kok nek siji ngono ya diparingi. Nah. Oke, alamatnya Pucung RT 5 Karangasem Ukir Sari, nomor telepon 0819 0413 0117. Oh iya, mau sakit menghubungi Mbak Bleh tadi sesambetan. Oke, ngesakan wayang Sentra Tata Sungging Wayang ya Dimas. Oke, luar biasa. Wong nopo rangkaian acara menika dinten Jumat ugi wonten napa mewarnai wayang nggih Pak? Nggih, lomba mewarnai wayang. Untung mewarnai wayang lho, Mbak. Aku iki karo ngerti gedhang iki lho masalah iki. Napa to jenenge roh gedhang kok kaya? Walah gedhang wis tau nggih wirang aku kok. Lah piye to? Lah aku arep nang gone Mas Yusuf iki to. Udan-udan ngiyup nang gone Mbak Tarni kae aku. Terus? Lah ya ana ngiyup kok ngiyup kok minum. Ngiyup. Mencurigakan iki ngiyupe kok rono. Ya lah golek sing ngiyup to maine pinggir dalan. Lah kok enang gedang selira maton tak pangan entek ngono iki lah kok Tarni teko. Piye? Aku waduh Mbak Tarni ngampunten iki gedange kula pangan. Ora apa-apa Pak Dhe wong kuwi cok dipangani ketrek gedang. Tak meng padha derajate. Aku ketrek ya men anggen tak selirang aku ya. Ha iya. Nek ketrek ratian yo sok dipangan codot nika. Ngantukku ora lek lok bengi kok aja tekna aku butuh duit ngono jane ora. Lho kok ngantuk nek diaturi didawi ngoten niku nggih sing semangat. Lah wong aku ki nyambut gawe ning Boyo Lali adoh saka nggon aku kok. Terus apa? Tukang meres susu sapi kuwi lho ngono. Oh ya Boyo Lali. Oh ya Boyo Lali. Lah iya, lah aku ki melu iki Dimas Yusuf iki to ning dindi lah aku kenawane ngantuk ning ya kepaksa nyambut gawe aku saka wayangan ngene iki langsung jujuk kandang ngempet tember langsung beraksi. Nanti jam 09.00 kok ora metu banyune mbareng tak drok waduh kelaru sapi lanang kurang aja. Patro sapa sing diperes mlane sapine kok ler-leran aku ngono. Ora mengkal sapine iki malah ora mengkal. Ora sapine gur cutrat-cutit ngene iki. Terane linu kok ya Mbah. Ya nganti jam 09.00 kok ora metu banyune to aku. Lah aku kan ngantuk rek-rek ngono.
Barang tak tahu, oh diamput ikhlas rusak tu. Wah tak cukup, wah kok yang menang wah. Ayo lah, telok-telok sih nol dan gea. Ki minangkani pamundutan bah. Ya. Ki caping gunung apa-apa liane sih. Ya. Terserah. Sisi teman kisik bah. Ya. Ki main Mbak Uut ngejak. Sopo waranggono sing dikersa. Sopo? Derek mawon. Ora aku wis ora ketemu jenengan iki lho, kepengin jenengan sing tak apa tak punjung cara carane. Iya. Ya men iki wae. Kon nderek jenengan. Wis aja ngeyel to, Mbak. Lho, wong wedok iki kudu ngeyel. Ora. Kowe trauma to karo wong wedok ngeyel. Ya iya kena kowe. Iya. Golek sing manut. Golek sing manut wis entuk alhamdulillah. Iya. Golek sing tanpa congokan. Bali ring sapi meneh kok. Heeh, monggo Mang milih, Mbak. Ha. Ya aku wis kapok. Aku ora wani lho. Lho ora ora apa-apa. Kan ngaturi sinden sinden. Apa anu wae dilocre, Mbak, ning anu. Kesuwen. Derek, kok kok derek-derek. Ya sinten mawon pura. Ayo, sapa sing di milih Mbak Waloyo sing sepuh. Wah, aku ora milih. Blingir-blingir ya, Mbak. Aku ki merem rawuhan wis sak kenane wis ora apa-apa wis. Iya. Nah, milih sing gedhe dhewe apa sing cilik dhewe? Aku iki bingung ngene iki. Oh, Mbak Uta pengen nembang, Mbak. Ah, ngono lho, Mbak. Ngacung aku mas ngono. Ayo diaturi jeneng. Dek Uta, ayo. Iya. Ayo Dek Uta, sayangku cintaku, jeneng. Disepati, Mas. Iya. Jejer Uut. Nggih. Anak. Pun kaya angka 10 dereng, Bu. Ya, kok kaya angka 10 to. Lah opo to, Mbak? Ora ngono. Piye to, Mbak? Iki kaya setipe, iki kaya potlote, iki penghapuse. Ya. Kan sampean opone? Saling melengkapi. Mejone. Aku blabake ra apa. Wah, ya kan wireng. Aku duluwange. Oh. Oh. Mau jadi dulu wangi canggung ngelinting udut orang gue nulis. Oh, oh iya segaret itu loh. Selamat malam Simbah. Selamat malam putuku. Oh ya Allah geger. Wah nek ayo terus dianggap putu. Aku kini demok geger sing kaya blabak mau niki lho. Wah konsur cangkel medewe rah. Ayo. Kok suara ketemu kok malah sio-sio tombang karo aku. Kuwi jenenge sampean dilecehkan lho. Ayo, ora trimo aku sebagai wong wedok dilecehkan ki. Sumpah ora trimo tenan aku Mbah tenan. Nek ngene carane kowe iki tetep kleru Mbah. Tenan. Ngidak sajen. Ora apa-apa. Kempet, kempet. Ayo kempet. Kowe aja cucuk tombakan aku. Nah, kae sing dombengi kok. Lah aku ki sebagai sesama wanita ora trimo lho. Pasar geger kaya ngene dunekke kaya blabak ya Dik kowe. Oh iya. Malah kowe no sing cetro aku go patek ora anu. Mosok geger kaya blabak mon mau ning ngono kuwi. Malah pin. Lah kok malah melu-melu to, Mbak? Aku nirokke bapakku. Ayo rada maju. Diatur aja ning pamundutan Dik Okta. Oh jeh, mending ngono saking saking dene. Enggak ngerasakan sesideman ya. Ya, saking okay. Mas bagus Jepara. Saking Jepara. Ya. Wah, kota ukir. Kota ukir. Mirsani saking dalem nggih. Mm-hmm. Channel YouTube-nya Yusuf Anshort. Oke. Okay. Rame niki streaming-e kados. Rame. Selalu ramai pokoknya. Komentare ya ramai. Iya. Tenang. Lah niku tandane tresno karo jenengan. Tuh. Tresno iki ora dikomeni. Apa kuwi stroberi coklat putih iki apa kuwi? Waduh. Elok tenan lho sajene elok tenan ya Allah. Ono apa jaiko? As. Jaiko. Ya Allah. Aku turahi sing coklat siji, putih siji, abang siji. Lho lah kok kabeh? Ha iya siji-siji kok ya. Makmur tenan ya, Dik. Ha nggih iki ya. Ansur laras jeneng luar biasa. Gek do nembango. Padune aku nembang jenengan arep maam donat to. Aku arep maam jajan sing tengah ora enak dipangan iki. Ora enak tengah e kok. Bolong tengah. Heeh, ya sisi teman, bawani sisi. Bawa mboten bawa nggih. Bawa. Bersama kakak. Ya, dan adik. Apa ayah, ibu dan anak kowe? Wegah aku nek ayah kok ngono. Kok wegah to, Dik? Kuwi sanadyan Allah ki yo. Lah, sanadyan Allah sare.
orang ngono pamane aku ndek anak kowe iku ya mesake bojoku. Lah ngopo? Lah nglairke iku ya ngrusake pekarangan nek kaya ngono. Kok iso ngrusake iki piye lho? Iya. Ya ya. Nyanyo-nyanyo. Wiwitane anakku kok pandane gurih kok mbah aku emang aku ya. Trah Gunung Kidul Dek Okta dari Gunung Kidul juga. Nggih. Oh, berarti ki kabeh ki Trah Gunung Kidul diboyong neng pucung kene nggih. Nggih. Iki keluarga Turki. Turki. Apa, Turki ki apa, Mbah? Turunan Gunung Kidul. Iya. Tak kira Turki luar negeri kono. Asing orang Gunung Kidul ku ra Mbah Walu ya. Prambanan asline. Ngawer. Lah ngendi? Anu ngawur. KTP-ne teng pundi-pundi kok niku? KPT. Andere. Andere sa Priya bagus Kangolah budaya Sowan menyang Mangga Dek Pak Sowan menyang Kutha gedhe Swantene rak apa jenenge landung to Mbak? Landung. Napase ya landung. Napase landung. Iki landung. Menggunakan apa jenenge teknik anu itu lho dari suara dada. Wih, dada. Suaranya nang pirang werna. Nah, suarane pirang werna. Lho macam-macam. Iji. Suara dada ya, Dek. Oh, suara dada. Kok nek nadane rada munggah sithik? Heeh, oh, nadane dhuwur. Dhuwur sithik. Oh. Suara udel. Lah mana suarane? Piye suara udel, Mbak? Hah? Piye suarane udel? Ya kok dipraktekke. Oh, ngono to. Heeh. Pas nada dhuwur ngene. Oh, nada dhuwur. Wirak pelok. Nek slendro ya suara weteng. Oh. Kadang-kadang ya slendro ya pelok, monggo. Kae sing duwe, kae sing duwe laras slendro pelok weteng kae. Pak RT. Pak RT. Pak RT. Pak Raden. Bringose niku lho. Bentara. Bentara. Terus kayung-yon. Ya, Mbah. Mbah lo ya. Dalem. Pak RT Pak Ipung kan dhisik urung dibrengos ngono kae. Dek nome lho. Ha, mulo nek ngerti dek nome sing gampang kuwi lho nom-nomane Pak Ipung. Halo Mas. Ojo, ojo ngono. Lah piye? Lah urung ana brengose kae. Heeh. Iki ya wis duwe kae mbiyen saya lemu brengose. Wah, kaya Rio Penangsang. Wis tau ning nggon aku, bawa lu ya ngono wong sik ning jaba kuwi brengose tekan pawon kok mbiyen. Iki Mas sapa ya? Nek Mas sing gambangke asmane sok Mas kenalan Mas namanya siapa? Aduh. Mas Joni. Joni Potoni. Joni. Apa? Mas Joni. Joni. Heeh. Joni, heeh. Bener. Joni ditambahi di. Bener. Joni di. Joni di. Iya, selendang koneng. Mangga. Selendang kuning kang saking kang saking oke wah jan iki dong apa ta goyang kok iki dong apa ta iki ya guyu Joni di apa sapa Asmane udah Joni Tio. Mas nyilih KTP-mu, Mas. Aja sing kon aja kok penjol. Ndak konangan kok. Aja dineke kok ndak golek utangan. Lah. Ya nek ra sertifikat. Alahan. Saya nemen lah. Oke, ayo suara. Suara kurang permana.
pastis amungro. Celak Mas Joni di pengen tau kayak ungkek Mas Joni di Mbak Mas Joni cedak iku ndredeg tenan kuwi ora ya Mas mboten ta waduh Mas Joni tenan eh gue nek mangkel wilayah gampang iki dilundrung lho kok gue mboten mau cantik ngene kok mosok dituthuk nganggo iki yo dilundrung heh dilundrung kok rungku dituthuk ngawur ngawur ya kuwi sang dia ayu pijer Mas kumismu itu loh Mas tahu enggak aku jatuh cinta sama kumismu itu loh ya buah kismis buah rambutan cakep yang berkumis jadi rebutan. Aduh. Iya. Eh, kowe iki anu Mas Joni di. Kowe iki nek engger bar Uut ngomong kok kowe terus kilit ngono ki. Engger Uut. Terus piye, Mbak? Nek bar ngomong terus piye? Engger Uut. Ekspresine piye Mas Joni di? Kowe iki bar. Ayo gek dibawa e. Eh aja ngono. Ya ngapa lho mboten apa-apa. Aja ganggu konsentrasi. Konsentrasi. Ya ora mungkin ganggu, justru saya di sini tuh memberi semangat. Ngerti ora? Demoken dadane kuwi deg-deg sar, sego gudeg eneng pasar. Lho sikile obah terus. Ya ora apa-apa kursi kok sing obah ora masalah. Mas Yoniti, tahu enggak? Cintaku padamu itu seperti kumismu lho, Mas. Gue lanang ngono gur telu. Telu piye? Lah kuwi kok mesti gur telu. Oh, ta Mas limo kok telu. Seperti kumismu, Mas. Walaupun dicukur tapi selalu tukul. Setiap hari. Ayo tim. Oh, Mas kok terus sampean kelamet-kelamet to, Mas? Bayangke apa to, Mas? Karo ngelek duwe. Ya ayo e, mesak aku mulu wis jenenganmu. Meneng ae, Jon. Aman ya, Mas? Bojomu delok ora iki? Oh, mboten. Lho, bojone ora urung duwe bojo. Ora delokne kene, delokne streaming, Mbak. Delokke ya ora tegel. Digarak. Ditutup kene iki. Nggih, ah, pijer ngencang. Pijer ngencangake. Alis terus tresno terus tresno sesidemang suwun nggih Mas sugeng makaryo semangat kok nah ya ngono disenehi semangat nah ya lho si teman karya Ki Haji Sukron Suwanto monggo Mbak Uta luwih becik patenono tadi dadi kondektur dektur ngawur nah iya wadah lengo ki apa jenenge drigen drigen dirijen ya lipat kincange
dangdut. Pak bojone ki ampun manut kae. Aja manut. Eh, iki ora manut yo tak paske. Kok ketoke manut-manut men. Mbah Waluyo sing manut ora sing dhewe. Heeh. Iya. Ya. Urip ono. Mabur. Pariki gaya helikopter. Iya. Wah, piye kuwi? Mas Da piye kuwi gaya helikopter? Wah. Ayo gerak dhewe. Sekolah SMA wis ngerti gaya helikopter. Ah, jurusan teknik permesinan kok. Teknik mesin ya. Makane yo tahu tentang permesinan. Nang rumoke jan malah doteng celemang. Kok teng celemang pripun to, Mbah? Kan Dek Yusuf jurusannya di bagian mesin. Jadi tahu tentang helikopter, tentang apa? Sepeda motor, ngerti. Ya ga ayo. Helikopter sing karbu, rasine wis diporting. Iya. Dadi wis ora ciut neh. Iya. Ora ya tenan. Ayo teke. Helikopter. Urip ana ku tak gawe. Ha, kaya ngene. Kaya helikopter iki. Kaya ngono kuwi mau kaya helikopter iki, Mbak. Oh, nggih, tenan ya. Tumpak tenan. Nek kaya ngono mau jogete kepiye, Mbak? Aku diajari. Ayo sih, Mbak, kaya helikopter di sini. Kok jogetane kepiye? Aku diajari, aku ora iso. Aku wis reso joget, isaku gur ngrungokke senggakne sinden-sinden manuk. Piye-piye? Piye senggakne sinden-sinden? Ganjang. Sater mas. Titik jangan.
ngawer anu ngawur sindian kok senggane tandu jangan kan saiki modele ngoten niku jaman tau ya mbak ya ya nek di TikTok ayo kowe ditutup tonggeng sindian ro mlayu-mlayu mau piye iki kan urip ono kutha gedhe telung kentak ngono ta urip ono kutha gedhe Wes ya Mbak. Sampun nggih matur nuwun. Iya iya iya. Makasih ya. Dek sama-sama. Luar biasa suaranya bagus. Iki pae amandele terbuat dari galvalum. Wah. Jadi langsung lantang ngoten lho lek. Iya iya iya. Ayo Mbak, capek gutruk Mbak. Iya. Nggih, permintaan Pak Sutong nggih, Ki Sutong Riyadi. Matur nuwun lumantar Ki Sutong menika nggih kula saged sowan mriki. Bapak matur nuwun berkah barokah kagem sedayanipun nggih Pak. Piyayine gagah gedhe dhuwur ndrek ipel-ipel wono. Gagah gedhe dhuwur ngono Pak. Ndek. Nek dong lungguh ndek ipel-ipel piyayine lomo. Nggih. Oh, pinten Pak? Sapa? Sutung. Sapa jenenge? Nah, Sutung. Ki Sutong. Heeh, oh, Ki Sutung. Ki Sutong Riyadi. Riyadi. Sut iki genah nek menang, tung ki untung. Wah, genah Riyadi iki gedhe. Gedhe. Genah nek gedhe Pak Riyadi kuwi. Untunge. Untung gawe. Waloyo, wal ki wal, yo ki beboyo. Wal ki waluyo, wal ki wayah, lu ki luar, yo beboyo. Sak wayah-wayah luar saka beboyo, sluman slumun selamat. Amin. Dek nang ndek iki jare kejlungup. Entekne. Wingi tekne pas alangan. Alangan Pak Guru ngono kae. Alangan. Iya. Ya Mbak, tapi gunung Mbak. Karo Mbak anu kiwone Mbak Okta kuwi. Oh iya. Mbak Fia. Mbak Fia. Ben sing atos-atos kuwi ra apa-apa. Iya. Kok atos ah. Monggo Mbak Fia disepati kanca-kanca. Waduh. Mau sing nyaron ora tok stop men. Ben lega atine. Iya. Biasane nyanyi hop. Syukur ora. Iya. Sugeng dalu Mbak Via. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Heeh. Jene alus bare pripun Mas Dalang. Ya kuru-kuru waras Mbak Via. Biasa. Biasane ora alus ngene ketoke bar diayak iki. Iya. Berarti ngenek-ngenek sampai ke jajaran ket mau kok ya ki ngabar ke saiki toh nah, Dek Yusuf kan ya wis jajaran ket mau toh loh lagi kak... ngabar ke Dek Via apa kabar neng transit urung salaman ro aku ah nggih dereng sang toh ya oh salaman salaman kok ndak kualat lho nggih ah tuwa kono ya oh iya pernah iki lak nggih pernah mbok deku iki mbak Uun ya ora mbok de ini kakak kakak lah mbok de lah menang ngawune kono mbok de oh basanane mbok eh ora usah dipernah-pernahke biasa aku ngundang Pak Karwe ayah iki lah apa tanggale ngenomke nek kowe iki ayah pindho ayah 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 enggak sampe gunung jengkling Kakung jengkleng Kakung. Iya. Monggo Kakung. Monggo Kakek, Kakek. Sing tak jengkleng aku. Kakek Sugi Waluyo, monggo Kakek. Oh, jenenge anyar. Tambahi Sugi saiki. Sugi Waluyo. Aku ki ditambahi apa-apa patut. Sae kok, Kung. Mbak Waluyo ki tur nganggo busana piye wae alus apa? Aku ora nganggo. Wangun Mbak Uut, wangun. Mbok nyandang cara piye wangun mergo dhisik laire kalungan usus. Iya, usus besar. Saiki wae sing kalungan. Oh, iya. Lah pun timba kalunge. Lah ya ora tak dijoge, Mas. Yo. Biyen usus besar. Usus besar kalungan. Saiki usus cilik. Saiki malah usus buntu. Ya ora nek buntu, tenan do bali.
Ayo, saben bengi, ayo Mbak Pia. Mau siapa dulu? Yang Mbak Valonya mau jengkleng yang mana dulu, Mbak? Ya, semua, semua Mbak Valo. Kan satu-satu, oh, jangan satu. Barengan. Kowe sing ndek cahyu kowe, engko sing sing jengkleng sing aku jengkleng sing anu sapa? Kula ta, Mbak. Heeh, iki ndek cahyu. Jenek karo putuku siji iki, wah tenan aku kene. Ora tegelan aku iki, coy. Wong kan keprok ning bimbi iki mesti tak ruwi. Ngopo dah tak maju barang kowe? Nah, yang putu jenis, kesayangan. Heeh, kesayangan. Yang lainnya kan ke Bogor, bukan kesayangan. Lucu banget ya. Kamu enggak bisa dong, monggo. Iya. Iki selaren joget aku gak ayu. Wes mari jahitane Allah. Sekare ampun dhuwur-dhuwur. Wingi bar ketedun ngono kok ya. Ngawur. Apa-apa? Kumat le tedun. Urung. Gara-gara capek gunung lho, Dek. Mosok ki yo anjlok ngene iki. Saka ngon penunan yang ngisor ngene kuwi langsung melorot. Melorot. Lalon-lalon mawon. Iya. Aku ki apa-apa alon, aku ki perlombaan kowe. Balapan melayu diuling bapakku, yo melayu yo melayu le ning ati-ati monggo balapan aku yo alon kok ndak tiba. Tunggu yo. Nek kur kowe do ora iso monggo. Larang nek padake. Ayo. Siap? Urung. Ayo to. Yen memaja. Ora gelem gawe dolanan wong tuwa, tetep sip. Allah Allah. Bojoku, moga moga. Dadi persis karo cangkem utang tak beli tantang. Apa sih kan? Kurang. Dadi tandung tak tak pas. Sesuk wayangan neng gelung sampean podo bintang tamune. Ora. Lak kumbah. Aku neng nglipar aku. Oh iya. Pas sido neng gelung. Karo kae aku ora patek seneng sing nyaron. Sentimen. Sing pundi to? Kae iki bose gelung iki ra sing arep rasul iki. Oh. Ning omahe ya rasul aku ki neng mampir neng omahe disuguh iwak. Kudune rak suwir-suwiran kae bekas singgung. Ya kok lembut. Iwak pitik iki di blender iso bayar. Mbah kajenge mboten sah mamah. Lah, ya menyesuaikan taune. Jenengan ki nek dicaosi sing ulet-ulet engko ndak ora kolu. Dasare ki ya pelit kae bocah kae pelit. Wong kae nyangoni anake wis nganggo kwitansi kok kebayang. Nah, kae mbayar pipoku, ngenteni pipoku le mbayar ra genep kok wae. Oh, kudu kuwi wis biasa. Iya. Dasare wong ra genep nek. Monggo. Asita. Pacitu. Kelakon.
wes-wes gaya helikopter mana? Ayo. Mana? Suarane antek ngene iki panas udan udan panas aling aling yo panas udan panas aling aling capek. Kaloyo pakaiannya minangkani kudu metu ge. Iya minangkani pamendutan non sewu Pak Lurah, Pak Dukuh, Pak RT, Pak RW, tokoh masyarakat sedaya kemawon, Pak Bendahara, Pak Sekretaris, pokoknya panitia komplit matur sembah nuwun. Menika namung parikan minangkani pamendutan. Ya. Nek sing becik ya dipethik sing ala sing kirana. Mukah halane kok, Mbah. Tekek lore yo. Dan nunggu tadi. Oh ya. Piyo, piyo. Piruaka kaya mangsi nek gedhang ijo ra ana isine. Nusul iki jago cilik. Ayu kaya widodari gak duwe bojo, ngono kuwi maneman pirantine. Kaya to jarik klambi lan liya liyane tekek lore ya menangani pamrihane Pak Sedung ki Sedung. Iya rasa melu-melu ku dadi anu dadi disengiti aku wae. Lah kula ya niru sing sepuh ngoten niku. Oh iya susur anu syukur. Syukur. Iya ya. Ya. Tekek lore ndrase ireng arep wis tuwae isih iso ngarep mempon. Supaya atine saya tentrem desane uga ayem jenis. Nuwun sewu Bapak Lurah, ngarahke rakyat mesti lurus dan terarah. Karo masyarakat mestine ramah tamah, contone lurah kene desane gemarip. Ono kuwi sing abot Pak Dukuh, pancene esuk ra kangelan gawe lawuh. Wong wis ditonjok kono kene wong e wong ning jam 5 sore Pak Dukuh mumet le golek butuh. Abot sing dadi panitia, semua harus serba terbuka. Juga teliti dan waspada, apalagi kalau sampai urusan dana. Nek niki jenenge wayangan, kang sepisan dulur iki kena kanggo hiburan. Sing ping pindho hore-hore kabudayan, wayangan kanggo tuntunan kanggo tatan. Iki jenenge wiyaka, ora kena kerileteko, sopan santun mesti dijaga.
abang ngelingi sing digelar iki budaya Jawa. Matur nuwun para pamirsa ingkang sampun rawuh dalu menika. Monggo monggo sami ndedonga mugi pinaringan kalis ing sambih kala. Amin. Amin. Ya niki wis ya. Mleh. Mbok manut. Meneh, meneh. Meneh kok. Panitia wis mau tak seselke tengah. Aku diseselke. Abot meneh sing dadi sekretaris. Nyambut gawene ora wis-wis. Nganti direwangi kesel kaya arep nangis. Lah iya, mung sing nulis kandel utawa tipis si sekretaris iki kudu ngono kuwi. Bendahara? Abot meneh sing dadi bendahara. Semua harus serba terbuka. Apalagi sama saudara, apa meneh kuwi urusan dana. Harus transparan. Sen. Ayo pinter ya Allah bapakne sapa ta iki bapakne sapa ta iki aku kira bapakmu to aku kira bapak. Ya jane ngono ki tak ya kabeh iki nganggo latihan. Latihan. Pak Lurah kok ngagam kopiah lenggaju menang di sawang katon gagah. Pak Lurah nganggo blangkon. Sopan santun rasane ramah tamah. Tak dongake rezekine lancar mongko rezeki barokah. Amin. Neng Pak Lurah ngangge blangkon, Mbak. Pak Lurah menika ngagem blangkon. Ora sah wedi wis ora blakonan lho. Lah nek ayo ora sah padha takon gremet-gremet watone kelakon. Iki Pak Lurah. Pak Lurah kok nganggo jas. Ora kegedhen tak sawang katon pas. Aja. Sumuk ya ayo bareng kipas-kipas ora sah dadak ngampet napas. Ya pinter tenan ya bapakne sapa iki bapakne sapa? Bapakmu kadake. Pung bapakne iki lho aku iki bapakne. Iki Kang Rama. Kandhane ya tanduk ya. Ning jare anu ki sing mbok mbiyen ngomong ning pojong iso nek ketemu Pak Susilo nggih to. Kae bapakmu simbok ki ngoten niku Pak Susilo Pak Lurah to. Ha iya. Nggih ta? Nek ngono kowe sungkem karo Pak Susilo ora apa-apa. Ora apa-apa nggih. Engko nek bubar. Oke. Soale kan ado nek dadak mencelat. Pak Susilo, ya Allah ayah, ya Allah. Ayah. Aku tidak menyangka ayahku lurah lho. Masya. Pak. Niat dadi ndadoske anake PNS mboten, Pak. Datar, datar Pak. Pak iki Pak Lurah. Pak Lurah kendel wae. Ning Bulurah. Bulurah. Mirsani iki. Upamane kowe iki ngono kuwi apa ku mbiyen ki bapak ki duwe garwa meneh sak durunge aku iki dadi batin-batin nek dodho ki kuat lho. Lah terus ning mripat ki lho sing rasane. Ora kena ditahan ngono. Bulurah nyen pangapunten nggih Bu. Namung gegujelek aku gujengan. Iya. Pak Lurah, Pak Dukuh badhe dijula-juli mboten, Pak Dukuh? Lah wis to. Mpun. Kale ngapa sing dadi dukuh pancen esuk ra krutukan gawe lah apa. Wong wis ditonjok kono kene nggone wonge apa. Ning jam 5 sore mumet le golek butuh. Lurah. Apa meneh sing dadi RT? RT. Kudu iso kenal kiwa tengene. Apa wae sing dadi urusane mongko RT rong karuan bayarane. Mongko RT itu ujung tombak pemerintahan Anda. Yang paling depan selalu berhadapan dengan masyarakat langsung. Ojo nyepelek ke aku ki RT mbiyen rong dino kayak di demo ki leren. Lah sampean ngerti korupsi ya. Ayo kuwi elek. Ayo. Nadian. Oh iya. Nadian RT. Nadian wadon saraton. Yeah.
gunung duet trio deng trio. Trio kuak kuak. Kali mbak Waluyo. Matur nuwun. Jula Juli nggih pun aturaken. Nggih Sutung Riyadi mugi-mugi rena ing penggaling nggih. Matur nuwun. Sesideman ugi SPN. Apa? Sampun. Mbok sing genah utus singkat-singkat malah kaya 2010 mendong. Nah iya. Caping gunung sampun. Ya. Tasih wonten mboten, Dimas? Tasih. Wah, bagoran iki niki Mbak Uut. Pamundutan kata sangat alhamdulillah. Berarti menika pandemen budaya wayang kulit menika nggih. Kathah nggih, Mas nggih. Pokoke tansah lestari, tansah ngrembaka. Nggih. Ki mau apa, Mak? Garwane wong liya mau nduk, Bu ya. Ya ya ya. Monggo ingkang dipun aturi sinten. Sesideman ki wis Mbak. Nah, kok senengane karo ngejak sesideman terus lagune ya. Apa iki kanca seangkatanku, Mbak? Sapa sing ndi? Sing ndi? Onten apa? Mbak Anggi kuwi. Oh iya. Oh. Nah, duduke padha dadi seangkatan bobote padha. Oh. Golek sing entreng. Monggo. Ya. Monggo monggo Mbak Anggi. Minangkane seangkatan bobote kono 45 aku 49. Seangkatan ki kowe mbiyen ngangkat apa gak kae ngangkat apa. Tak kira wis pantar ngono lho. Iya. Piyai kok cilik ngono demes langsing. Ijo terus demok-demok lho. Beda karo mbokmu mbiyen aku iki jan mbokmu mbiyen ki 10 mene iki. Pripun ya gede banget berarti. Bobote ki 182 kilo. Wah, wow, obesitas ki, Mbah. Ora sehat kuwi. Embuh nek mlebu ngomah ki nek ora miring ngono ora sedeng nganti aku golek tukang ngambake lawang lho, saiki bojoku. Miring-miring turu ki ora tau ning dhuwur. Lah, kudu nggelar kroso. Weh, tangi turu mesti legok jogane iki sate. Atene boros jogan. Lah jogan kok ora diplester ki ya. Dadine ya ngono kuwi. Ya ngomong mbokmu kuwi tak pasangi ngopo-opo tetep dijebolke. Sire ya arep diet tak pengen rasa. Arep mangan apa-apa rasa ndak awak malah rusak kowe lari pagi kowe mesti cilik awakmu. Mbokmu wis lari pagi wis 3 tahun iki mbok tekan ngendi ra ngerti aku. Lari pagi opo minggat to Pak? Minggat. Minggat paling ora betah. Iya. Aku juga enggak suka lho olahraga lari itu enggak suka aku. Lho sebabnya? Karena enggak ada yang ngejar. Weh. Ya jadi maling nek ada yang ngejar lari. Maling hatimu? Wah. Wah. Tenane. Ora. Oh, hatimu sudah ada yang punya ya? Enggak ada, punya aku sendiri. Iya, iya. Terus monggo, Bangki. Garwane wong liya, Bangki. Aja tersinggung lho sampean, Bangki. Mboten lho. Napa tersinggung? Iya. Tiang. Ora kurang ngece kok sing. Iya iya iya. Ikete koyo bathok kae kok sing ngene kok. Iya. Monggo. Dibawani riyen mboten Mbak Anggi? Oh la iya. Monggo, dibawani. Khase Mbak Anggi iki nek bawa iki jan iso wah marake wong sing turu iso tangi. Oh iya. Ngedeke barang turu. Iya. Monggo. Renasa. Saya kan dulu rasa rasa nyawang apa toh Pak kok ketoke seko ngisor tekan dhuwur bali nyang ngisor meneh munggah meneh sing disawang ki apa cilik awake tipis ning kok suarane landrung ki sing penange angin nggo endi ra ngerti lah mbokmu biyen ku lemu banget iki malah ra iso nyuwara lho.
bareng kowe bawa kanca-kanca Wiyaga do oleh kadu. Napa kadu? Kerdusan ya, Mbak. Kadu silang. Kadu silang. Niku bantuan. Oh, tak kira banyonya. Apa? Lagi bantuan nggih, tak kira iki banyonya. Terang niki bantuan. Bantuan. Wah, lucu banget ayo dungu. Ya sengara tekan. Ayo. Denae to, Pak. Ora kok nyawang kerdusan iki ngapa? Aku arep ngigoke iki. Nek mengke nek anu kula riki sisan mawon nggih mang pendhet ke malah. Ngara ngapa? Mbake yo Mas yo. Dadi. Oh iya. 5 Mas, 5. Ngake plastik yo Mas. Nggih mengke kula teh pawit mawon, nggih. Teh pahit? Heeh, teh pahit nggih gulane pisah sekilo napa 2 kilo. Mas kula kopi yo Mas. Ora urus tenan. Mas, kopi yo. Gulone ya dipisah karo kopine ya. Kopine 5 apa gulone 5 kilo, heh. Ya sak eneke wae ya. Iki njaluk sango apa njaluk kopi to? Aku nurut sampean. Ayo Mbak Anggi. Ratri ri. Nasa. Nembung toprak, engko nek goro-goro ketoprak, ora arep ketoprak ndak to nesoni aku. Aku tak nunggoni sajen iki. Oh iya. Oh iya pemain ketoprak lho, Dik. Mbah Waluyo niki role ketoprak. Eh, tak omongi to. Seksine iki lho sing nyaron. Aku wis tau didapuk duandon buta apa banget wis pokoke wis buta celorengan. Lah kok ndelok lagi anu wal, sing ngegong ora teko. Engko nek wis teko gek kowe maino, kowe ngegungo sik. Oh nggih, aku ya megung. Dandan buta iki lah kok nganti rampung iki piagane ora teko to. Dadi aku ngegung iki dandan buta sewengi iki gar-gar. Saking bengi ora main iki mulih wegah aku kon muncul ngarit ya dandan buta. Buta ngarit. Iya. Terus ora gelem digenteni lho. Nabokong iki ora gelem digenteni. Egois, egois. Nguyuh iki tabuhe digowo. Pipis ngono iki tabuhe digowo sake ora gelem digenteni. Lah ora gelem kok ndak telak ngono tutuk keprak iki tetep tak gone ndi. Nek nang kene kuwi pengegong iki nek ora digenteni sing ora gelem genteni arep pateni kok Mbah nek ngene. Iya. Ampun dipateni to. Wiyaga kok bunuh membunuh nak ya. Dilangin tuh wae. Dilangi apa? Entuk. Aja dipateni ilang ono entupe wae. Oh wis ilang entupe kok. Iya. Iya. Mas. Rina. Enggal ratri Kang Kang katulung mong sliramu Yeah.
iki bawane wis rampung ning kowe kudu tanggung jawab ngentekke pesenamu mau. Kowe pesen 5 iki dinei 8 lho kowe. Ya Allah, matur nuwun ya Mas. Ya, plastike rong ene. Oh, berarti kermah kowe iki. Yang kok disusuli. Mikir ngomah tangan. Garwane wong liya, Mbak. Monggo diatur Mbak. Monggo Mas, maju.
dinenge Mbak Anggi. Ya. Mengopo sliramu pun garwane wong liya sampun dipun pinangkani. Ya ya ya. Heeh, Mbah Wal. Dalem. Sampeyan nak, sampeyan kali Mbak Ura dugi gara-gara to? Dugi. Dawuhipun ngaten. Nggih, iki. Nah, monggo Bapak Ibu ampun kondur yen mengke tesih kathah lagu-lagu sing dereng dipinangkani tesih baguran niki. Iya. Yeah. Nenggo mengke wekdal goro-goro nggih Bapak Ibu. Heeh, iya. Ngantos paripurna ingkang bagus. Ngalap berkah nggih. Ujub warga Pucung kang padha kagungan kersa, kagungan hajat ki ya ndonga sarang-sarang tirakat wonten tirakat sewengi puput. Iya. Gahungon, gahungon. Iya. Ya. Ya tak neruske lakon sing, Mbah. Monggo. Nggih, sambung monggo dimas. Iya, iya. Kulo tak nenggo teng wingking. Iya, Nduk. Iya. Kirim Fatihah sik kanggo para pundhek dalang. Ya ngestoke dawuhe Mamak. Heeh. Khususane laruh Kanjeng Sunan Kalijaga, wae laruh iki Sena Nugroho, wae laruh para pundhek dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin. Ya tadirake ya Mak ya. Tan samar pamoring sukma. Sinuk semaya winaya ing asepe sinimpen teleng ing kalbu. Pambukaning marana talen saking liyap layape ngaluyu pindha pecating sumbana sumusuping rasa jati